awan-awan ngene enak ngombe es sih. Iya. Enak ngombe es sih. Iya. Eh kena es, aku gelem gak? Tak ngombe sih ya? Monggo. Aduh. Kenapa sampean? Ya apa yang ngombe keliru mas, nak meripatku mas? Wah, si. Aduh, jadi kucek bro. Meripatku gua tel mas, nih gak kucek ya apa iki? Oh jadi kucek bro. Menurut informasi sing tak oleh yo. Yo. Nek meripat kucek, iku iso memperbarah gatal sampai nggak ada meripatmu iritasi. Berarti tambah gatal nih tak kucek mas? Tambah. Kudune ya apa mas? Ben mari iki, ben gak gatal mana? Nah, ben ke infeksi. Nah, iki solusine awakmu kudu priksa mripat nang dokter spesialis mata. Oh, spesialis mata yo. Kira-kira nek saiki priksa ngono iso gak, Mas? Iso. Ono buka isuk dan sore nang klinik mata KM Lamongan. Isuk jam 7 sampai jam 12. Nek sore jam 3 sampai jam 5. Klinik mata KM Lamongan. Oh, klinik KMU, Mas. Lamongan yo. Iya. Tapi aku ora diduwe, Mas. Ya apa? Mereka menerima pasien BPJS. Nek sampean gelem ayo tak terno saiki, sisa njuk rujukan langsung budal nang KM Lamongan. Ye? Oh, ngono Mas yo. Ayo budal. Oke, ayo budal.